Para sutresna budaya basa Jawi sugeng pepanggihan malih kaliyan Subadi Prawata. Ing kalodhangan menika badhe ngaturaken waosan buku basa Jawi Cerita Cekak. Anggitanipun Manaf Maulana kanthi irah-irahan mangsa pensiun. Yen wis tekan mangsa pensiun lan aku bisa endo saka jiretan hukuman, aku arep bangun masjid sing endah ning ngarepan omah. Kaya ngono nazar sing wis tau tak ucapake marang bojoku ing mangsa sing wis kepungkur. Nalika aku bar nilep duwite negara sing akehe milyaran rupiah minangka koruptor. Aku tansah rumangsa dosa gedhe lan bakal dimurkani dening Gusti Allah. Ngibadahku ora tau bisa kusuk. Atiku tansah was-was. Panjenengan pancen kudu nyuwap Gusti Allah. Selagine isih ana kalodhangan, Pak. Nek panjenengan bangun masjid sing endah, besok Gusti Allah mbok menawa paring pangapura. Ujare bojoku. Uga dosa-dosamu ben di ngapura, Bu, ujarku. Bojoku njiwit lengenku kanthi gemes. Dheweke mesti uga rumangsa duwe dosa amarga aku korupsi. Uga tansah didukung minangka bojone pejabat. Dheweke kepengin bisa tampil kinormat menyang endi wae tansah diterake dening sopir karo mobil mewah. Yen panjenengan ora korupsi, ora bakal bisa tuku mobil mewah kanggo aku, Pak. Aja mikir macem-macem, Pak. Tiru para seniormu lan kanca kancamu sing tuku mobil nganggo duit negara. Rasane wis sepantese yen pejabat negara njupuk duit kanggo ningkatake kemakmuran keluargane. Ujare bojoku maneh nalika aku isih semang arep korupsi. Saiki aku wis mlebu mangsa pensiun tanpa perkara. Aku rumangsa kaya mlebu alam liya sing ayem tentrem utawa wis metu saka kahanan sing gawe atiku tansah was-was. Kita kudu mbangun masjid sing endah, Bu. Celatuku marang bojoku nalika arep mapan turu. Aku ujug-ujug kelingan marang nazar iku. Kanggo apa repot-repot bangun masjid sing endah, Pak? Neng kampung iki wis ana masjid sing megah to. Lan biyen nalika masjid sing megah iku dibangun, panjenengan uga melu nyokong danane to? Ujare bojoku. Nanging aku wis kebacut ngucapke nazar arep mbangun masjid sing endah ning ngarepan omah, Bu. Nazar iku kudu dilaksanakake to. Wis to, Pak. Aja repot-repot. Ora usah ngeling-eling nazar iku. Panjenengan wis sepuh, aja macem-macem. Yen kepengin mlebu swarga, ngibadah wae sing sregep ning masjid sing megah iku. Yen panjenengan sregep ngibadah ning masjid sing megah iku, kabeh warga kampung iki mesti bakal muji-muji panjenengan. Panjenengan dianggep minangka wong sing becik. Aku banjur ora ngomong maneh. Rasane ora ana gunane ngomong karo bojoku amarga aku mesti kalah. Selawase bojoku tansah kepengin menang dhewe saben tukar padu karo aku lan aku tansah ngalah. Aku banjur sinau nglalekake nazar iku. Rasane pancen
ngrepotake yen aku meksa mbangun masjid sing endah ning ngarepan omah. Lan rasane pancen ora perlu maneh ana masjid anyar ing kampungku. Amarga wis ana masjid sing megah. Kamangka saben dinane mung sithik warga sing sregep ngibadah ning masjid. Yo kanggo apa mbangun masjid maneh yen masjid sing wis ana tansah isih kosong. Sawise 5 taun aku ngrasakake mangsa pensiunku. Dumadakan aku kelingan maneh marang nazar iku. Nalika aku karo bojoku nekani kondangan prasmanan syukuran ning omahe Pak Samudi, bekas kanca sekantor sing biyen tau korupsi bareng-bareng karo aku. Sadurunge mulih aku dijak salat jamaah ning masjid sing endah ing ngarepan omahe. Mangkene iki masjid sing tak bangun 3 taun kepungkur. Pancen ora gedhe nanging cukup endah to, Pak. Pak Samudi katon seneng mamerake masjid sing endah ning sisih omahe iku. Aku go kepengin bangun masjid sing endah kaya ngene ning ngarepan omah. Nanging neng kampungku wis ana masjid sing megah lan tansah isih kosong. Ujarku karo nyimpen rasa isin. Becike panjenengan uga agi-agi bangun masjid sing endah kaya ngene ning ngarepan omah. Ora usah mikir masjid megah sing wis ana. Yen panjenengan wis mbangun masjid sing endah ning ngarepan omah, kabeh warga desa mesti tansah luwih hormat marang panjenengan. Tenan lho, bisa dihormati kabeh warga, rasane seneng banget. Omongane Pak Samudi gawe aku kepingin maneh nglaksanakake nazarku. Mengko yen wis tekan omah, bojoku dakjak ngrembug maneh perkara nazarku. Aja niru Pak Samudi, sebab ning kampunge Pak Samudi pancen durung ana masjid, anane mung musala-musala cilik. Ujare bojoku katon judes. Aku banjur ora ngomong maneh, mingkem klakep. Rasane tuwas ngomong karo bojo sing katon saya judes. Nalika bojoku wis turu, aku ujug-ujug kepengin ngitung kabeh dhuwitku. Pirang-pirang lembar biljet deposito sing kesimpen ning laci meja kerjaku uga tak bongkar. Jebule aku isih duwe simpenan dhuwit ning bank sing cacahe miliaran rupiah. Ning garasi uga ana mobil mewah loro yen didol regane meh 2 miliar rupiah. Aku uga duwe omah mewah sing cacahe 4, sing saiki dadi omah kontrakan ning kampung-kampung liya. Sakloron anakku wis mentas kabeh lan saya murwat uripe. Malah rencanane arep urip ning Eropa utawa ning Amerika kanggo ngembangake bisnise ning kono. Anak-anakku ora tau njaluk warisan amarga saiki luwih sugih katimbang aku. Saiki kabeh biaya uripku karo bojoku uga wis kecukupan karo duit pensiunku. Ewadene bunga deposito terus numpuk-numpuk ning bank-bank. Bojoku mbok menawa wae gelem dijak bangun masjid sing endah ning ngarepan omah. Yen wis dijak ngitung bunga deposito, batinku. Sawise sarapan bareng, bojoku dakjak ngitung bunga deposito sing terus numpuk-numpuk saya akeh neng bank-bank.
Awake dhewe pancen kudune duwe duit akeh, Pak. Amarga awake dhewe wis tuwa. Yen samangsa-mangsa lara lan kudu dirawat ning rumah sakit, mbutuhake biaya gedhe. Dadi aja macem-macem. Jarke wae duit numpuk ning bank-bank. Ujare bojoku katon judes. Nanging yen bangun masjid sing endah kaya masjide Pak Samudi, awake dhewe tetep isih duit akeh, Bu. Pokoke aku ora setuju yen panjenengan bangun masjid nang ngarepan omah. Aku banjur ora ngomong maneh. Rasane ora ana paedahe ngomong karo bojo sing sikepe judes. Aku kepeksa nekani kondangan pesta prasmanan syukuran neng omahe Pak Badri dhewean amarga bojoku ora gelem ngancani aku. Aku wis bosen melu nekani acara syukuran. Paling-paling ming mangan-mangan sawise ndonga bareng-bareng. Ujare bojoku katon judes. Pancen bojoku wis bosen dakjak nekani pesta prasmanan syukuran sing digelar dening bekas kanca-kancaku. Lan sabenere aku uga wis bosen nekani pesta. Nanging aku tetep nekani amarga neng pesta iku aku bisa ketemu karo kanca-kanca lawas. Lan sawise nekani acara pesta prasmanan syukuran Pak Badri ngajak ngomong karo aku. Aja kesusu mulih, aku kepengin ngomong sedelok. Ana apa, Pak? Pitakonku. Pak Badri banjur ngajak aku ndelok masjid sing endah neng mburi omahe. Panjenengan kudune uga mbangun masjid sing endah kaya ngene neng ngarepan omah. Ujare Pak Badri sawise ngajak aku lungguh neng serambi masjid. Iya, aku pancen wis duwe rencana mbangun masjid sing endah kaya iki neng ngarepan omah. Nanging dicegah karo bojoku. Gene ya, wong wadon kok nyegah. Alesane ning kampungku wis ana masjid sing megah lan isih tansah kosong. Pak Badri ngguyu ngakak. Kowe ora usah njaluk persetujuan bojo. Biyen aku uga dialang-alangi bojoku nalika arep mbangun masjid iki. Nanging aku mlaku terus. Bojomu ora judes kaya bojoku. Sapa kandha kabeh wong wadon biasane sikape judes yen diajak ngomong perkara sing magepokan karo dhuwit. Iya ya, aku arep nyoba nglaksanakake nazarku tanpa peduli marang bojoku. Pak Badri katon seneng yen panjenengan wis mbangun masjid neng ngarepan omah, mesti kabeh warga sakampung saya hormat. Percaya wae. Tanpa rembugan maneh karo bojoku, aku langsung ngongkon arsitek nom-noman saperlu nyusun proyek pembangunan masjid sing endah neng ngarepan omahku. Banjur sewulan maneh arsitek iku wis ngrampungake tugase. Dheweke teka ning omahku saperlu masrahake gambar masjid sing endah. Lan nalika dheweke wis pamitan mulih, bojoku langsung muring-muring. Jebule panjenengan yo keras kepala, Pak. Isih tetep kepengin nglaksanakake nazarmu. Pokoke aku ora setuju yen panjenengan tetep ngotot. Aku arep minggat. Ujare bojoku katon judes. Aku ora peduli omongane bojoku. Wis kuat niat lan tekadku mbangun masjid sing endah ning ngarepan omah. Aku kepengin luwih dihormati dening kabeh warga sak kampung. Nalika bahan-bahan material wis teka, bojoku katon saya nesu.
Saben dina ora gelem ngejak ngomong, malah aku dijarke turu dhewean. Bojoku turu neng kamar liyane, nanging aku tetep ora peduli. Aku tetep wae kepengin mujudake nazarku sing wis suwe gawe atiku tansah was-was. Sawijine tengah wengi, aku tangi saka turu. Hawane atis banget. Aku kepengin turu maneh, nanging mripatku ora bisa dak remake. Banjur aku nggawe secangkir wedang kopi dhewe neng pawon. Amarga aku emoh nggugah babu. Nalika aku ngliwati lawang pawon, kupingku krungu swara guyu nyekiki. Panjangkangku mandeg neng ngarep lawang kamare bojoku. Kupingku saya jelas krungu swara guyu cekikian neng sajerone kamare bojoku. Gene yo bojoku kok guyu nyekiki. Aku takon neng jero ati kanthi curiga. Banjur aku ndelik neng pawon karo ngawasi lawang kamare bojoku. Sapa ngerti bojoku ujug-ujug metu saka kamare. Sawise pirang-pirang menit, lawang kamare bojoku katon mengo. Aku mandeng saka samburine lawang pawon sing peteng dedet. Katon cetha, wong priya njangkah metu saka kamare bojoku. Wong priya sing wis suwe ora asing maneh amarga dheweke sopir pribadiku sing kerep nginep neng omahku. Sawise lawang kamare bojoku ditutup, aku banjur mlebu neng kamarku. Atiku kaya kobong, nanging aku ora kepengin tukar padu karo bojoku. Wis cetha wela-wela yen bojoku selingkuh karo sopirku. Saiki aku wis ngerti, geneo atine bojoku wis kaya iblis. Saben-saben dakjak mbangun masjid ing ngarepan omah. Jebule bojoku ngalang-alangi aku mbangun masjid sing endah ning ngarepan omah amarga wis selingkuh karo sopir. Nanging dumadakan aku rumangsa wis dadi wong sing dimurkani dening Gusti Allah amarga kerep korupsi. Lan watake bojoku sing tansah katon judes marang aku, banjur selingkuh karo sopir. Sajake minangka wujud murkane Gusti Allah marang awakku. Lan rasane aku pancen pantes dimurkani dening Gusti Allah. Jalaran aku pancen koruptor sing licik, sing wis bola-bali ngendani jeratan hukum ing negara iki. Karipta dening Manaf Maulana. Cariyos menika kapetik saking kalawarti basa Jawa Jaka Lodang nomor 3 doso setunggal tanggal 1 Januari 2021 ing Ngayogyakarta. Matur nuwun awit kawigatosanipun saged pepanggihan malih wonten ing cariyos-cariyos sanesipun. Matur nuwun. Nuwun.